Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Mugi tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturaken cariyos cekak anggitanipun Tiwi SA kanthi irah-irahan Sewu Pangrasa. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Sing awe pamrayoga pancen aku, panemuku, wong padha-padha saka wetane. Ala apa to saumpama bareng? Wektu iku krenah kasebut mara-mara tukul lan cumolot ngono wae saka lambeku tanpa njaluk tetimbangan kanca-kanca, utamane Dik Narko sing minangka ketua rombongan sopir lan sing kagungan kendaraan. Ning aku yakin kanca-kanca ora bakal ngresula. Apa meneh kanggo tujuan kabecikan tumrap padha-padha pengarang sastra Jawa. Pak Harmono sesuk rak terus kondur to? Pitakonku wektu iku sarampunge sesen pungkasan kang diandharake dening Pak Wisnu Sriwidodo. Iya Mas, ning rencanaku arep mampir ning Ponorogo dhisik. Paring wangsulane Pak Harmono. Kebeneran Pak, becike panjenengan sesuk bareng aku sarombongan wae. Kendaraane isih selo kok. Mengko Dik Narko tak kandhanane supaya liwat Ponorogo wae. Tumanggapku adreng. Aning aku sesuk ora ngenteni penutupan lho Mas. Rencanaku rampung nyampeake makalah langsung mulai. Nah, padha kanca-kanca saka Tulungagung rencanane ya ngono. Awit yen dadak ngenteni penutupan mesakake Dik Harwi. Dik Harwi daleme rak paling adoh. Saka Blitar isih mengitan meneh wetara 21 kilo. Sidane Pak Harmono nyaguhi nedya bareng aku sakonco. Aku bungah. Lan gage wae bab kasebut tak kandhakake marang Dik Narko nalika padha-padha arep mapan turu. Dek, Pak Harmono sesuk arep bareng awake dhewe. Sarene Pak Harmono arep mampir dalem Ponorogo. Becike awake dhewe ya liwat Ponorogo wae. Rak ora kabutan to, Dek? Kandhaku marang Dik Narko. Wah, malah keleresan Pak Wi. Tambah kanca ngobrol. Aning kula tesih ragu-ragu. Wantun napa mboten nggih? Nyetir liwat dalan munggah mudhun. Tumanggape Dik Narko. Dik Narko kagungan kendaraan roda papat pancen durung suwe. Anggone bisa nyetir yo bareng tekane kendaraan iku. Ambak ngono wis wani nyetir jarak jauh. Dek September kepungkur nalika entuk uleman saka PSJB Bojonegoro yo nyetir dhewe. Wingi saka Tulungagung nganti tekan Yogya iki ya nyetir dhewe. Jarene niat jajal kemampuan. Haya, sing diwedeni iki ya apane? Munggah mudune dalan Ponorogo, Trenggalek, lak ora sepiro wae. Aku yakin Dik Narko mampu. Ujarku aweh pambombong. Usana Dik Narko nyagui.
Bot-bote nglabui sastra Jawa. Ora ketang kudu tombok-tombok dana lan tombok tenaga ya meksa ditempuh. Kaya dina iki 18 Desember 2004, aku sakonco wong nenem saka Sanggar Triwida nganti tekan Wisma Srowalan Pakem Sleman iki rak dalam rangka nekani ulemane kanca SSJY kang duwe kajat ngadani workshop kepenulisan sastra Jawa. Yen dipikir Prabeya saka Tulungagung Yogyakarta njur dibanding karo honor nulis ing majalah basa Jawa, cetha yen dudu amput-ampute. Nanging kaya sing tak aturake ing ngarep, bot-bote nglabui sastra Jawa, sidane prakara Prabeya ora klebu pikiran. Tujune Dek Narko kagungan kendaraan pribadi, ora ketang mung keri weton taun 1989. Ya keri kagungane Dek Narko iku sing wusanane dadi kendaraan inventarise Sanggar Triwida. Sejatine acarane lagi digelar jam 2 awan dina Setu. Kok umpamane budale saka Tulungagung wanci subuh ngono ya isih nyandak. Nanging Dek Narko duwe petungan siji. Wisma Srowalan niku dununge pundi? Awake dhewe rak dereng sumerep to Pak Wi. Teng undangane nggih mboten enten denahe. Lah tinimbang keblasuk-blasuk rak prayogi bidal jemuah sonten mawon. Ujare Dek Narko lumantar telepon. Ane aku ya monat manut wae, Dek. Mung sing perlu digalih nek budal jemuah sore rak kepeksa nginep. Tumanggapku saka sabrang kene. Leres Pak Wi, ning mboten sisah kuatos. Kula ampun sumadosan kali Mas Riharyatmo. Nek ampun dugi sangajenge gedung KR kapurih ngebel. Mangke badhe dipun papak. Lajeng enjing-enjinge sareng-sareng dateng Wisma Srowalan. Ngono katerangane Dek Narko. Sidane aku mung sumanggem. Semono uga kanca liyane. Mestine ya mung manut. Rancangan sekawe jam 3 sore kudu wis nglumpuk ning daleme Dek Narko. Njur wetara jam 3:30 budal. Diangka jam 10 bengi wis tekan daleme Dek Sriharyatmo ing Kalasan. Jebul entuk kabar saka Dik Yudet yen Blitar udan deres. Ateges tekani Dik Yudet lan Dik Harwi kasep. Temenan. Lagi wetara jam 4:30 Dik Yudet lan Dik Harwi rawuh. Ngono pisan padha jedindil katisen. Awis, ayo ndang budal. Selak kebengen mengko. Pangatake Dek Narko ora mreduli sing lagi katisen. Karo kedumelan Dik Yudet gage markir sepeda motore ing garasine Dek Narko. Nuli nusul kanca liya mlebu mobil. Sedhela meneh mobil keri taun 89 isi wong nenem iku kleser-kleser ninggalake daleme Dek Narko kang mujudake markase Sanggar Triwida. Lelaku saka Tulungagung tumuju Ngayogyakarta iku klebu lancar. Dek Narko najan sopir anyaran cukup terampil ngemudeni mobile. Mong saben arep mlebu kutha rada gojag-gajag. Awit durung apal jalure. Tujune Dek Yudet sithik-sithik duwe pengalaman sapa mrene, saengga ora nganti kesasar. Neng tengah dalan mung leren kaping pindho, golek mangan lan salat. Bubar iku mamprung meneh. Arepa dikebut ora wurung tekan ngarep gedung KR,
wis ngancik jam 1:30 bengi. Kene wong nenem nuli mudhun saka mobil. Dumadaan ana rasa tida-tida. Apa iya ing wayah dudu wayahe iku arep gugah-gugah Dik Sri Haryatmo. Mestine ing wayah ngene iki Dik Sri Haryatmo sakeluarga nedeng pules-pulese sare. Mikir ngono, aku njur lenger-lenger. Rasa pekewo sansaya nyelimuti pikirku. Enten apa Pak Wi? Kok njur lenger-lenger? Panyarowene Dik Narko. Dik, aku kok njur tido-tido. Sopan apa ora umpama jam wayah mene iki gugah Dik Sri Haryatmo. Nganti sauntara Dik Narko ora tumanggap. Nanging wusanane, Ning, kula pun sumadosan. Pokoke dugi ngajeng KR jam pinten mawon kapurih ngebel. Nek ngono, ndang dibel wae Kang kok. Mumpung durung kebacot sansaya wengi. Pamrayogane Dik Yudet, kanca liyane nyarujuki. Dik Narko nuli ngetokake HP-ne. Sedhela wis sambung. Jebul Dik Sri Haryatmo wis ngenteni. Lan wektu kuwi uga budal mapak. Kanca-kanca katon plong. Seprapat jam candhake Dik Sri Haryatmo wis rawuh. Kene wong nenem genti-genten nyalami. Dulu pasuryane Kang Sumringah babar pisan ora nuduhake rasa kuciwa. Sakaliku uga rasa tida-tidaku ilang plas. Sabanjure kene ngetur Dik Haryatmo tumuju daleme. Karo tengah kilo saka gedung KR ing wewengkon Kecamatan Kalasan, Sleman. Dik Sri Haryatmo sekeluarga sajake wis yoga tenan nampa tekahku sakanca. Kabukten ing ruang tamu wis digelari karpet kang dilambari kasur ganep sabantale. Cukup omber kanggo ngaso wong nenem. Let sedhela teh panas uga cumawis. Ngono pisan isih kesusul mie telur anggone mangsak Bu Haryatmo bengi iku uga. Wah, tambuh-tambuh rasa ngungunku. Apa iki sing diarani solidaritas sesama pamarsudi basa lan sastra Jawa kang nasibe kasio-sio. Monggo, sugeng ngaso. Injing-injing bibar dahar sarapan sareng-sareng dateng srowolan. Prayogine mawi kendaraan kantor mawon. Dene kendaraane Mas Narko kersane leren. Pamrayogane Dik Haryatmo. Kene kanca nenem enggal ngloso. Sebagian langsung senggar-senggur. Dene aku nganti para esuk mung kedap-kedip kancilen. Esuke nalika kene lagi sarapan, Dik Sri Haryatmo nyedhaki kanthi wis busana mlipis. Katon bergas lan wibawa najan sarirane kepitung cilik. Dipun sekecakaken lan dipun tuwuki daharipun. Kula tak dateng kantor riyin mendhet kendaraan. Celuluke grapyak. Kene wong nenem manggut-manggut bareng. Dik Haryatmo mungkur sedhela meneh keprungu panggerenge sepeda motor ninggalake pekarangan. Pak Haryatmo niku ngastane wonten pundi to Pak Wi? Pitakone Dik Amrullah kang anggone gabung Triwida durung suwe bisik-bisik. Ayo neng kantor Balai Bahasa Yogyakarta. Tunggal sekantor karo Bu Sriwidati Pradopo. Wangsulanku aweh katrangan.
panjenengane niku nggih pengarang. Dudu pengarang. Ning kelase sandhuwure pengarang. Panjenengane iku pengamat lan peneliti sastra Jawa. Wuwusku aweh katerangan. Dek Amrullah sing karya-karyane mligi babagan kawruh agama Islam manggut-manggut. Rampung sarapan, wong nenem wiwit tata-tata. Ing pangangka sewayah-wayah Dik Haryatmo rawuh mung kari budal. Ning jebul sing dianti ora enggal rawuh. Wektu senggang iku njur digunakake kanggo santai. Ana sing maca, ana sing leyeh-leyeh, ana uga sing banjur ngluso lan senggar-senggur meneh. Aku dhewe najan mripat krasa pedes ning meksa angel turu. Sidane lagi wetara jam 11, Dik Haryatmo rawuh ngasta mobil dinas. Rawuhe ora ijen, nanging bebarengan Pak Suharmono Kasiyun, bose PPSJS Surabaya. Swasana banjur tambah regeng, kene njur kangen-kangenan. Kok bisa ketemu Dik Sri Haryatmo? Pitakonku. Iya, iki mau aku rak jujuk balai kono. Dikandani jari kanca-kanca Triwidan ning kene. Aku banjur nderek mrene. Pak Harmono menawi ngersakaken siram, monggo lho. Dik Haryatmo moro-moro celuluk. Pak Harmono sing pancen isih katon kileng-kileng iku banjur memburi saperlu siram. Srowalan, sawene dusun wisata klebu bawah Kecamatan Pakem. Mapane ing sikil Merapi, mula hawane seger. Ing kene tinemu sawetara omah peninggalan jaman Walanda kang kahanane isih wutuh. Uga tinemu los pasar gawean taun 1921 sing nganti seprene isih digunakake. Pangupa jiwa wargane mayoritas dadi petani salak pondoh. Ya ing tengah dusun wisata iki, acara workshop kapanulisan sastra Jawa digelar. Manggon ing wangunan cakrik jengki blak-blakan, katon artistik lan alami. Palungguhane kursi sing bahane saka pring wulung. Nginepe neng omah kuno sing wis dientro hotel. Awan iku bubar dibuka dening Kepala Balai Bahasa. Acarane dibajutake maos makalah dening M. Habib Bari kanthi sesirah saking gagasan dumugi ing gelar layar. Bengine genti Bondan Nusantara lan Pak Wisnu Sriwidodo sing maos makalahe sesirah, nulis naskah, radio lan televisi sarta jagating kapanulisan cerita rakyat. Dene Pak Suharmono Kasiyun kebagian maos makalahe ing dina Minggu esuk kanthi sesirah nalika pengarang ngunggahi pucuk gunung. Kaya rancangan sekawit, sarampunge Pak Harmono maos makalah kene pamitan. Jane panitia nggondeli karepe supaya ngenteni mangan awan. Ning kene meksa, sidane ya banjur dililani. Lan sepisan meneh gawe repote Dik Sri Haryatmo, awit kudu ngeterake tekan Kalasan saperlu njupuk kendaraan. Nek wis ngene iki, ora ana liya sing bisa tak aturake marang Dik Sri Haryatmo sagotrah kajaba matur nuwun. Mobil keri kagungane Dik Narko wis disiagakake. Gawan-gawan enggal dilebokake lan ditata. Pungkasane sawise pamitan keluargane Dik Sri Haryatmo, kene wong 7
ketambah Pak Suharmono genti mlebu kendaraan. Sauntara iku Dik Sri Haryatma wis ndisiki ngeblas bali menyang Srowolan. Dik Narko ngurupi mobile. Sedhela meneh mobil wiwit teleser-teleser mlaku. Lagi wae metu saka regol, dadak keprungu swara nyujanani. Srek-srek, srek-srek, srek-srek. Kaya barang koser. Loh, swara apa iki? Dik Narko celuluk. Mobil kepeksa direm. Wong pitu jelilengan, ngira-ngira perangan ngendi sing nyuwara kasebut. Coba dilakokake meneh, Dik. Pakonku. Dik Narko bali nglakokake mobile. Sekawit alon-alon banjur sansaya banter. Pranyata swara koser kasebut uga sansaya banter. Mobil banjur diinggirake. Kabeh penumpange mudhun lan nyoba neliti. Malah Pak Harmono katut celilengan naliti roda. Ning ora nemokake apa-apa. Dicoba dilakokake meneh. Nyuwara meneh. Mangkono bola bali. Nganti agawe judeg. Tundone ana rasa sungkan marang Pak Harmono. Kok mesakake temen? Ngersakake nunut sepisan wae kok pas mobile rewel. Muga-muga Pak Harmono ora kagungan penggalih sing ora-ora. Dik, pandugaku sing nyuwara kuwi kok kampas rem utawa klaker. Apa ora luwih becik digolekake bengkel wae, Dik? Usulku marang Dik Narko. Sidane mobil digawa menyang bengkel. Kuwate rusake sansaya nemen. Sing katut menyang bengkel mung Dik Nanang. Liyane ngenteni ning papan sekawit. Setengah jam candake Dik Narko ngebel. Ditampa HP-ne Dik Yudet. Ngandhakake yen wis entuk bengkel ning daerah Bogem. Bener, sing rusak klakere. Saiki lagi antri didandani. Kanca-kanca dijaluki sabar ngenteni. Ngono katrangane Dik Narko. Sejam, 2 jam, jebul moro-moro wis jam 2. Kanca-kanca wiwit goreh. Yo kalane kene kentekan semangat iku dumadakan ana keri ijo mrepeki. Penumpange mudhun. Jebul si mungil Siti Aminah, anggotane SSJY, bebarengan kakung lan putrane. Kula dipunutus Pak Narko kapurih mapak, ujare Amin karo mrepeki. Banjur cerita yen mau ngebel Dik Narko, dikira isih neng Srowolan. Jebul entuk wangsulan yen wis bali. Ning mobile dadak rusak. Njur diluru menyang Bogem. Ngono kandhane. Kene wong 5 banjur munggah mobile Amin. Dieterake menyang Bogem. Matur nuwun ya Min. Sidane wetara jam 3 mobil rampung didandani. Sawise totalan langsung mamprung ninggal Bogem. Nganti kelalen yen weteng durung kisen. Lagi bareng tekan Boyolali mampir warung. Ora ketang mung warung lesehan pinggir dalan. Dik Narko, iki mau aku entuk rejeki. Lilanono ya sing bayari daharan iki mengko aku. Celuluke Pak Harmono lirih. Dik Narko mlengak. Mesti wae banjur nolak. Ning Pak Harmono meksa-meksa. Sidane kene ngalah. Lan saking pangrasa bali ngebaki dodo. Rasa trenyo, sungkan,
isin, luput, nglumpuk dadi siji. Puncake bareng wis tekan Solo, ing jalur bis kang tumuju terminal dumadakan Pak Harmoko ngersakake mudhun. Piyambake dawuh ora sida mampir Ponorogo ning arep bablas kondur menyang Surabaya. Muga-muga keputusane Pak Harmono iku ora jalaran kepriye toh kepriye, nanging adhedhasar tetimbangan kang luwih wicaksana. Grenenge batinku ing antarane 1000 pangrasa. Cudhal. Mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.